awake dhewe iki donya iki saiki koyo ngene ya. Aku ben sadurunge nek donya aku wis ana, Plis. Lha kan mancik endi? Ya apa, sadurunge nek donya aku wis ana. Lah kan mancik endi? Numpak sepeda sih aku. Sepedaan aku anggitmu. Sepedaan aku. Sepedaan. Bane mancik endi? Bane mancik endi? Aku sepedaan, Plis. Aku numpak sadel. Lho, lah sadele. Sadele mancik ragangan sih, Plis. Kan ya apa sih? Lah terus ragangane iku, Mang. Ragangane mancik AC Rudo iki lho. Rudo. Lah rudoe. Sik ta lah, AC Rudo. Ya. AC Rudo mancik ruji. Oh iya. Iya, Rujine. mancik pelek, Nah, iki peleke. mancik ban. Lah bane. Bane gak mancik, bane cokot pelek sih. Bane cokot pelek ngene lho, Plis. Ban iku. Kon ro ban ta gak? Iya. Tak cokot pelek sih bane. Lah iya. Awak dhewe sak durunge entuk donya. Waduh wis ono.